Jawi lebeting pura negari Lokapala sawetahipun kula sumanggaaken Rama lan Ibu. Kula namung nenggo dawuh benjang menapa karak mring negari Ngalengka Diraja. Yen ngono kula ayo punipu derekna mancing cuning sanggara pamelengan. Kegayamu kang mangkono bakal tak sembuh sarana puja prata. Muga-muga klakon kegayamu kula. Kanjeng Ibu, swawi kula dherekaken. Lang-langing driya mangu-mangun kung Handuan rimbang lelena tanpa kanen. Yen kantoto mangko sang utama tanata muda musyang rapok manjing jroning sangkar pamelengan. Dewi Lokati semawana ingkang putra Sri Danapati. Ing kono wis sabut pirantining pamuja kang awarni cecaruan lan sapanunggalanipun punangsila munggahing padupan. Stira gedhening Seladakara sajiraing diwangun nalika Asmana wis binasmi minoran atus miyang Garuda Samala. Makantar-kantar ruping dupaya sondhane kantariksa tandha katarima Sang Dewi Denya minta nugrahaning Jawata apa tandane. Ana riye sumawur saking antariksa narik Gandharmarum tumama jroning pamelengan temahing garing tias Dewi Lokati Jugardenya Smedikat Godeng Mardaya. Dene kang ana ing pamelengan neng wau kawasa gentos ingkang cinarita kang ana ing pesuwanan Jawirka ana Patih Wicacapa. Angawe Patih dijoborke ana Patih Banendra. Sesarengan lan tenung goh muka. Mewah wadya manungsa raksasa bajing ngabertuwak arbut ngarep denya lumampar greg-greg gedheg. Kanca awak.
tampa amya medale lir tadet wirateng kota dayanggung manguntang niti Pinjang sangat dimicil Patinyo ngedali wuwus terus to Surawilaga kaya uta sing ora pasti tunggu danyo mangambak poyo sampun dangu ingkang raying kepadyan pun Banendra tengga wonten ing peswanan Jawi ngentosi rawuh ngandika Kakang Patih Wicacapa paran dawuhipun Kanjeng Sinuwun menawi kenging kawedharing kathah sayogi kebabarana ingkang sejati kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna ing adipun tenung koh muka nyadong dawuh Sang Recana Patih Wicacapa kados pundi dawuh pangandikanipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Danapati. Menawi kenging kawedharing kathah sayogi kebabarna ingkang sejati kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karnaya. Ingkang adipun Jaya Gumilang nyadong dawuh Kados pundi dawuh pangandikanipun ingkang sinuwun ingkang adipun Jaya Kumandang nyadong dawuh. Kados pundi dawuh pangandikanipun Gusti kula ingkang sinuwun. Kabeh wae. Yai Patih Banendra tenunggoh muka. Lan kabeh para wadya bala ora ana kang tarani pangkat kang sarta jenengmu. Dina iki jeneng ingsun angemban parintahe Gusti kowe ingkang sinuwun Prabu Danaraja mengko sabubaring peswanan kowe kabeh ora padha diparingake bali marang wismamu dhewe-dhewe. Ana pakaryan kang kudu padha sinangkul bebarengan ning rikalungguhan iki ingkang sinuwun kepareng. Njangkepi nggone madeg Narendra Lire kudu jinajaran wanita ingkang minangka prameswari wis ana mosi ing penggalih. Lumahing bumi kureping langit ora genep loro kejaba mung Raja Putri Ngalengka Diraja putraning Prabu Sumari Raja ingkang sesilih Dewi Sukesi. Nadyan Dewi Sukesi dijumenengake sayembara prang bebantene Ditya Kala Jambu Mangli wadene ora wekah kepareng ingkang sinuwun. Dipacutake nggone kepengin garwa Dewi Sukesi durung nganti meneng nggone paring dawuh marang aku tumuli karawan pepundenmu ing pertapan Amulayasa Begawan Wisrawa. Muga anjurunge kang sarta andombani kapareng ingkang putra ya kuwi Sinuwun Danapati nggone nedya palakrama dhaup lan Dewi Sukesi. Mungguh pamrayogane Begawan Wisrawa ingkang kadhawuhake rening Begawan Wisrawa lan Prabu Sumari Raja iku sedulur tunggal gegayuhan. Nggone padha sarawung wiwit padha muda tumaruna nganti prapteng dewasa durung tau kang suling rembug. Duweni pangangka aja nganti dhaupe ingkang sinuwun Prabu Danapati lan Dewi Sukesi ngunakake pangorbanan mutaing getih putunging balung. Keparenge Begawan Wisrawa nggone tedhak marang Alengka Diraja bakal linamar sarana aris yen perlu ditara kanggo Raja Brana bondeng Lokapala diusungi kaya wedi ditawu kaya banyu mbok menawa setahun ora bakal asek. Ring kesing rembug rampung kang padha kadhawuhake tumuli Begawan Wisrawa jengkar sangka Lokapala.
Dinipun Kakang lan Siadi kabeh sumawana para wadya negara ing Lokapala kadhawuhan anglang. Tepis wiringing negara Lokapala mbok menawa ana trubusaning satru tukulaning mungsuh apa dinyana manungsa kang wani ambebarung sinang. Kalawan Gusti kowe ingkang sinuwun Prabu Dararaja lan dadak nunggu parentah yen perlu ditlikung digawe pengewan-ewan. Kowe lha dalah. Biar padhang raos sing manah kula dupi sampun nampi dawuh pangendikanipun Kakang Rekanapati Wicacapa. Jar kula menika namung derajating abdi tanging lamun badhe swala kaparengipun ingkang sinuwun. Mekaten ugi ngadipun tenungga muka namung andhederek ya. Lamun wis padha saeka kapti aja ndadak nunggu parentah dina iki. Ndikang kadibah netek tengara tumuli dawuhna. Budal nganglang prajanitih kuda kalolok-lok nggih boten dateng sedika ngestaken dawuh. Mundur sang Ganapatya ngundangi sangya para prajurit pendeperi swara humyong para kurang kelawan pok sur tambur miang suling papanden tuhu teludak lera jalatriyan pranyata kawuryan mungkir ana samya saweka kaya panono ingkang samya tarupa rasa juru-juru Laken sawanci-wanci sampun boten badhe krunden damel ngentosi dawuh Paduka Sang Rekanapati. Tumenggung Jaya Gumilang. Yakin disi ana laku ngeras pantes mudhalna perwadya kang mangka dudu ing parisan. Astawa timbalan Paduka Sang Rekanapati kliran madal pasilan. Sumrekang po lumaris budal saking Lokapala asri tinon kekamane akeh warnan ning kang pola wong sabrang lan prawadya swaraning asriku muro katya mbak ing samudra